Guru Sangkenya lir prapoto abang kawakar manguwa ing mungsa amin lawan anggro srusringa manabda Katyoyon Anubruwa Ladala Sumantri pancen kowe ora kena dieman moko banget tresnaku karo kowe nanging ora ngerti yo jebul pakartimu kaya mengkono angkara murkamu padha kok ngarep rupamu bagus nanging jebul ora tulus tekan ngatimu yo yen pancen karepmu kaya mengkono ayo sawangen iki Prabu Sri Arjuna Sastra
Acarya Parto wekasanmu wah yeka tono yeka wisanggeni moyo sang iwangi Supradepa Cimat sesembahan kula Kanjeng sinuwun pepundhen kula ing mangke prateng delahan sinuwun kula ingkang nyuwunaken pangapunten kalepatanipun ingkang adipun sumantri anggenipun darbe trikah ingkang kados ngaten menika Yayi Ratu Citrawati ya sumantri wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun apa to sadape siadi duweni pokal gawe kang mengkono mau sira darbe karep apa inggih sinuwun estanipun mekaten anggen kula nggadhahi pakat ingkang kados mekaten menika yawit anggen kula ngreksa kawibawan paduka ingkang sinuwun liripun Narendra menika sampun ngantos namung nampi pisungsung sak boten-botenipun Narendra menika inggih kedah ngetingalaken jiwa kaprawiran ngetingalaken kadigdayanipun lan malihipun kula mboten wonten ceceking manah mboten pojo-pojo kepingin badhe ngasoraken kelawan paduka Kanjeng Koko Prabu estining manah inggih supados paduka Sang Prabu menika kersa nampi Dewi Citrawati menika kanthi ngetingalaken jiwa kaprawiran. Iya. Tak rasa kaya bener kang dadi aturmu Yayi Sumantri. Ya, banget panariman ingsun wis ora dadi ngopo. Gedhe pangapuran ingsun marang jeneng sira Yayi. Lan anggonira bisa mboyong kelawan Yayi Dewi Citrawati malah dina iki siadi bakal ingsun paringi ganjaran kalungguhan jumeneng dadi pepatih ana negara Maespati nadyan to Maespati kuwi wis ana wrangkane yaiku Kakang Patih Surata dina iki Kakang Patih Surata sira dadi patih njaba Sumantri sira tak dadekake pepatih ana jero lan dina iki tak paringi tetenger Patih Suwanda
kusuma kang sawitingsun wong kuning ngembang blimbing moyo-moyo weh yung-yuning driya kaya jiwanto masku sagung resmi sinuwun kepareng matur ngersa paduka Kanjeng sinuwun. Iya. Yayi Ratu Citrawati sira bakal matur apa? Sinuwun. Supados ayem tentrem anggen kula ladi kelawan paduka ingkang sinuwun wonten negari Maespati. Sinuwun estanipun kula menika taksih gadhahi kelangenan ingkang taksih kantun wonten negari Magoda. Sira darbe kelangenan sing isih keri ana negara Magoda. Kelangenan apa Yayi? Inggih. Menika wujudipun taman nanging inggih menika tetaneman ingkang nami Taman Sri Wedari. Taman Sri Wedari kawula nuwun inggih menika rumiyin manut pangandikanipun para sesepuh negari Magoda ingkang darbeni Taman Sri Wedari menika Wang Batari Sri. Mengkono la banjur kersanira Yayi Dewi kepriye? Sinuwun menawi saged Taman Sri Wedari menika mugi dipun puter dipun lih wonten negari Maespati. Oh mengkono inggih Sang Prabu. Namung penyuwun kula anggenipun bedol witing ingkang kinarya eden-eden Sri Wedari menika sampun ngantos pedhot oyotipun, sampun ngantos gogrog godhongipun, alum kembangipun sinuwun. Mantri wonten timbalan ngadhawu Yayi Patih Suwanda sira diwedi kangelan sepisan maneh ketokno lelabetanmu marang negara Maespati dina iki Yayi Ratu ngersakake ya kuwi Taman Sri Wedari den puter kalih marang negara Maespati aja nganti gogrog godhonge alum kembange awan pedhot oyote. Mekaten sinuwun. Iya. Yayi Patih Suwanda Yayi Sumantri sagu inggih sagah nyuwun pamit sinuwun. Pomo kaki padha dipuneling ing pitutur hengong sira
uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi Roro sarta wasis samubarangipun Sukasrana kepiye yayi ora nyono pun kakang nyabrang lelakon kang gawat Sukasrana kepiye iki yayi lah rak tenan to Kang Nalika ngarep aku ora wis kandha aja ya Kang aja tumindak kaya ngono kuwi jenenge wong deksura raya eman-eman to kowe iki sing ngetokake jiwa kasatriyan entek-entekane kowe nantang karo ratumu digdaya ya digdaya sekti ya sekti ning kudu nganggo petung sing ganep nganggo cipta sing wening aja mung waton wani ya nganggo watonan lah kok susah ning apa Kang ya aku dinuta kelawan Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra dalasan Kanjeng Ratu Citrawati. Panjenengane Kanjeng Ratu kuwi darbe kelangenan wujud taman ing ngaran Taman Sri Wedari. Supaya kaputer kalih marang negara Maespati saka negara Magoda. Aja nganti pedhot oyote gogrok godhonge alum kembangi. Piye Sukasrana? Nah, ra iso ta kowe? Mula bola-bali kabeh kuwi kudu nganggo dipikir ya, Kang. Sok meneh aja grusa-grusu. Wis saiki ngono wae. Sepisan iki tak tulungi meneh ning kowe manut aku ya, Kang. Iya, Yayi. Wis mengko Taman Sri Wedari, aku sing bakal muter nek perlu wis kowe bali ya. Matura karo Ratumu Prabu Arjuna Sasra. Urung nganti suruping surya mesti wis rampung. Taman Sri Wedari mesti wis alian nggonane negara Maespati. Pamit, Kang. Yuwan Candra wis gumlewang ing imbanging Cakrawala wayahe wis kakatenjang rame swaraning satu kukuluruk sesauran witan soroting haruna mega bangkaton sumirat lah ing kono ta wau Bambang Sukasrana nadyanto cacat wujute raseksa bajang nanging kadungan kasekten linangkung sigra mesat ing dirgantara manjing Datulaya negari Magoda